Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ibu Yulianti. Lah menika wonten ing dinten praswargati kangge punika ingkang kagungan karso inggih punika mbahipun netepi nadar rikala semanten pramila wau ngendikanipun Bapak Tukijan iki butuhku ya Le buat senajan tak mayuta-yuta tak sangga dhewe aku ora ngelibeke anak putu tak ajungi jempol niku wujud katresnane simbah marang putu nggih. Lah mugi dinten praswargati kalenggahan punika kanthi Bapak Tukijan animbali marang sowan sanggaring para seniman seniwati seni jadilan turangga manunggal karso caos pangipur kunjuk sawetawis dumateng hangan jigan sami saking Purwa Madya Wusana. Mugi ingkang dados nadaripun almarhum Ibu Wastini ingkang sampun dipun sembadani dening panjenenganipun Bapak Tukijan wonten ing dinten praswargati kalenggahan punika sah sinampurna Bapak Widi Tukijan dalasan almarhum Ibu Wastini boten kapotangan ingkang kuwaos inggih boten motangaken mekaten kanthi caos pasugatan panggipur seni jadilan turangga manunggal karso ing sak mangke badhe kababar kalih babak ngantos dumugi paripurnaning pasugatan ing sak mangke. Pramila kanthi mekaten anamung donga berkah pangestu ingkang dipun suwun dening panjenenganipun Bapak Widi Tukijan sakeluarga mugi sak paripurnaning pasugatan ing samangke keluarga panjenenganipun Bapak Widi Tukijan sakeluarga pinaringono tata titi tentrem ayem-ayem sehat jasmanipun rohani ngantos lami-laminipun linangkung sedaya para lenggah para rawuh para pamirsa mekaten. Apabila mekaten anggen kawula nglantaraken menapa ingkang dados wigatosipun Bapak Widi Tukijan gandhengan wedal ingkang sampun andungkap sonten pratandha sang surya lumingsir mangileh mratandani ewahing mangsa mratandani seni jadilan turangga manunggal karso harsa kawiwitan mekaten. Anamung bobile ing sak mangke para kanca-kanca seniman seniwati seni jadilan turangga manunggal karso caos pangipur kunjuk sawetawis dumateng hangan jigan sami saking Purwa Madya Wusana kirang dadosaken renaning penggali panjenenganipun Bapak Widi Tukijan linangkung sagung para pamirsa Sutresna Budaya saestu kawula sak kanca seni jadilan turangga manunggal karso jumadung gedheng tambak samudra ingkang sami. Ngaten. Sagung para pamirsa Sutresna Budaya sinambi anengga para among pradonga anjimbuhaken larasing bangsa sumangga ing sak mangke kasuwun katertibanipun dipun janji piyambak-piyambak urip ing sak mangke laksitaning adicara saking Purwa Madya Wusana kalis saking samubarang ingkang kirang ngremanaken perkara. Apabila cekap semanten anggen kawula matur menawa nglantaraken aturipun Bapak Widi Tukijan sakeluarga saking Purwa Madya Wusana kathah kalepatan anggen kawula matur
kawula pribadi jumadung bedheng samudra ing pangsali. Akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga katuran para pamirsa saingan tasih wonten jawi wonten dapat ingkang sawon kula suwun saged karya kawakan karono sampun badhe awit. Makanya saingan karya audio sound system Paris channel Ciplen Pro channel Alif channel Semarang Video channel Oh
alhamdulillah menika pas gongsunipun ngelaken menika kawestina rintik-rintik Jawa. Ananging menika ampun dadosaken bedhekeng penggalih karena mbok pilih saat menika ugi mungkin musim rendeng Jawa kita anggap berkah kemawon. Amin. Nalikan mira indalu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Atur unjuk wonten pangarsanipun para sepuh sesepuh aji sepuh pepunden sepuh saha kasepuhan ingkang tuhu kinabekten ingkang pantes kula pepundi langkung-langkung wonten pangarsanipun Bapak Ibu pamangkuning wilayah minangka songsongan kuning kawula gasih ingkang satuhu kinurmatan. Ugi boten kata lupet dumateng panjenenganipun Bapak Widi Tukijan sekalian putra Kolowongso ingkang tansah kula hormati. Ugi boten kesupen dumateng bapak-bapak petugas saking Polsek Semanuk. Ugi bepilih saking Koramil Semanuk tansah kula hormati. Ugi semerambah dumateng saguning para pamirsa Sutresna Budaya Jawi sampun tepan rawuh ugi ingkang satuhu kinurmatan. Nuwun kawula nuwun keparenga kula sak rombongan saking keluarga ageng Bragilan Turunggo Manunggal Warsa ingkang sampun semedya marak sowan saking lalakan padukuhan Wedi Utang Pekosari Semanuk Kidul. Ugi kalersan wonten kalodhangan siang buka sonten menika kepareng marak sowan wonten ing wewengkon padukuhan Kepulung Pekosari Semanuk Kidul ugi. Anggenipun kula sak rangsa anggenipun sak gelar papan sampun kepareng marak sowan katinggalan dening panjenenganipun Bapak Widi Tukijan kasengkuyung putra pakalih ngrinjing Mas Paino Seraya Ibu Yuliati ingkang pilih anak tepi karena sepuh madasaken dislamaken ingkang putra ingkang winasta di Pakri Cahyo Prasetyo. Alhamdulillah pada sama pengalaman menuju di bawah sampun dipertigaaken dumateng Bapak Kang Piriji pilih
menggah genipun ningali kula sak rombongan bilih rikala taun sampun kawuri menika kagungan punadi bilih ingkang dereng kawedhar pramila wonten wekdal punika sak kamat-kamat kula saking Ratu Agung Turunggo manunggal karsa ingkang sowan badhe lalaken bebintah sak mangke dadi suko kali suko tetapi timbalanipun panjenenganipun Bapak Wiji Pekisan kasedoyo sedaya putra wayah mugi-mugi sak mangke dadosaken suko rena amin amin Allahumma amin. Anapun berbeda sama kita seringipun kalau tak konto kita nanti meluri video jari lelangan di Jawa Akhir tetap bagi ulang tantangan itu semoga mengajar rakyat tanpa bergerak dan masyarakat kita berbono syukur wonten ngapunipun Gusti Kang Murlaos dengan sampun berkenaken kenikmatan sempat kenikmatan sehat sehingga wonten kalodrangan siang ditonton berbono Masuk kawiji wonten baik berjutaan kanthi kasih saking sedaya panjenengan. Allahumma amin. Lalu beliau nuwun sewu sangaken Gusti Prabu rombongan negara warsa kula matur kula wonten kirang langkungipun keparenga sak mangke tinaken Bapak Ibu ingkang mengku dadi kang ngambil karya kersa nyuwunaken pangapunten dumateng kula sadereng. Mugi pemilih wekdal sampun wonten dinten menika di Jawa karena tak mangke kalih babak badhe papiarsanipun panjenengan sedaya. Kawula aturaken sujud amin sami dipraipun Turunggo manunggal karsa. Kadang-kadang jangan tutup bumi alia kita. I'm
Menika ngajak gawe kok sang saya sopan sang saya terus anane boten kirang semangatipun turun manunggal karton samangga dipun uluri budaya Jawi nyukur panjenengan sedaya kanthi garapan Pamila nyuwun pangestupun mugi-mugi sak mangke tunggal guru nyuwun pangestu tunggal bapa nyuwun sowan-sowangan mugi kinabena saking sedaya panjenengan. Amin amin Allahumma. Wabile sampun karesengan Mas Bio Bolo Putra kata kabeh bisa sampun ijil saking mati busono. Woi, ayo. Menika nyuwun ketuanipun dumateng para pamirsa nggih, semangatipun monggo. Saged turangga manunggal karsa.
Dek pangajap sak menteri kinaryo ambek kasak kabeh angkor murka durjono kita dolan sak kabeh Sukarto mulut tiba-tiba jangan tiba-tiba kleru dikoncong dibungsuk sak kabeh gerang di perang kodo disiapake kono turung pinongkokan bukitian ono semati ono keris panah bergantung balik sak turung sopat ganti prajurit tertunggulin ngayuda kang lampuh lampet marang ibu pertini kalamunta wani aja wedi-wedi kalamunta wedi aja wani-wani sing prayitna ngati manunggaling cipta kelawan rasa umpama ana barisan sakaduan pating binarudya ana barisan unggul-unggul rontek kangsat memberi bakal hidupot disiapake bodoh urung manut yuk ya yuk ya yuk ya
Mondo yen to dulu ganti mondo yen to dulu